tak rasani awake esuk. Uli ki sing dirasani. Uli sing ndi? Mbak Uli ki sing pundi? Sing ndi? Oh jenenge wis saya ngertos. Paribasane warga mriki, penduduk mriki. Nggih. Wis kaya awak dhewe lah, Mbak Ula, Mbak Uli, Mbak Ula. Ah ya Uli. Gusti. ngono. Seneng aku sih. Nek mriko niku Mbak Taun. Untukku. Nek teng mriki? Untukku kan entek. Oh. Aduh. Matur suwun ya Pak ya. Niki kula nggih titip pesen kalih Mbah Jah. Tetep ken ndongak-ndongake Mbak Uli sak kanca-kanca sehat dawa umur. Jope semakin bagus. Jope semakin laris. Amin. Aku mau ngomong Mbak Uli engko nek untuku ngono. Lah jarene iki gara-gara ngomong Mbak Uli untune entek. Jan yo. Iki sakniki tambah lemu ya dhisik. Oh, apa nggih? Tambah Ame ngomong tambah semok ngono. Aku tambah tipis. Tambah tipis. Kok madah semok ngono kok. Oh iya. Niki lagune napa? Ambel Band. Oh, Tambal Ban. Jenengan sing nyanyi. Nggih, mengke karo diwarai lho, Mbak Uli. Bareng-bareng. Oh, Wong Mbah Bakir iki lali. Mbak Uli. Kowe kanan aku kiri. Oh ya wis kanan. Tak kepenaan ra Mbah Bakir iki diapit dulu Mbah Jah. Mbah Jah. Amit sewu nggih. Mbah Jah sing pundi ngacung? Mbah Jah saged ngacung mboten? Mbak Uli. Lah niki sik motol iki isine napa ta? Duit. Oh. Dompete kok ora karek. Apa? Buku tahlil. Oh, dompet. Dompet kok buku tahlil piye ta? Lah sik matal kaya ngono kok. Dalam. Oh, bos adong-adong. Ora, Deng. Kowe nanggap adong-adong ora? Nguli nyopir. Kuli nyopir. Mboten napa-napa. Sing penting halal. Halal. Pak biasane nek adong-adong lho aku ora kono-kono ngono kuwi disetel musik kok. Full musik karaoke. Apa musik full. apa? Iya semacam-macam. Kalau ada ora tau disetel. Aja Pak, mosok odong-odong. Mbak Uli numpak odong-odong ya ketoke ya gengsi. Enak Pak. Ya ora malah aku angen-angen pengen numpak odong-odong. Isis ya? Nggih. Durung kelakon malahan kok. Odong-odonge sapa sing tak tumpaki ya ra. Ayo monggo dikasih. Odong-odonge Pak iki. Lagunya ada Mbok tumpaki kono. Tambal Ban kita mainkan bareng El Wafda. Insyaallah berkah. Jenengan tengah mriki. Itu ya. Ayo. Paham ora? Hey! Paham ora? Iki tukang tambal ban. Tambal ban. Uripe sandalan-dalan golek duit Sing halal. penting cukup kanggo sandang lan pahannya. Tangan sekali. Aku iki. Ayo, tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan Sandalan. golek Duit terus. sing Sing halal. cukup kanggo sandang lan pahannya. Alah lali. Asik. Matur suwun Pak Bakir. Sorry lali. Matur suwun. Urung metu. Gosik. Kalem. Majedor. Angkapkan pecah Sing apik lho. Wah iki rezeki teko. Sing apik nek nyanyi. Majedor dan pecah meneh. Wah iki Tambang lumpuk. Tambang lumpuk. Durung lumpuk. Durung. selesai. Kok suwi betul lah.
tambal ban ipe asak dalan-dalan golek duit sing halal sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo Mbah. ayo Mbah Aku iki tukang tambal ban rezekine Untung-untungan nasib apik duit bongkokan dan apes wetengku krasa kroncongan. saboh kalau karemu Mbah Bakir Mbah Bakir Lalinan Mbah Bakir lah Mak jedor mak cendor dor ana ben pecah wah iki rezekine mesti teko mak cendor ana ben pecah maneh pecah rezekine tambah rumpuk hoi tambah lumpuk hoi tambah lumpuk hoi tambah lumpuk hoi lumpuk hei neh wis sampun ini nambahnya pola hah iki piye aku ya rada isin Mbak Uli jenengan polahe wakil kok wis tak apalke tekan dhuwur grogi Grogi. petuk Mbak anak Uli. wedok Budi petuk Mbak Uli ayo piye jal lali kabeh kowe marai grogi ya Rono aku tak lunga nak ya mulih ya iki piye iki nambahne apa ora iki dan apa lagune apa rada kempling hah piye Jal eh gua karo dielekke rondo kempling rada kempling ya wis ya ya wis mbak-mbak iki dolaren sik ya wis dan nyanyi mesti menyanyi dhewe mosok dhewe lah iya kan laren Mbak Mbak Uli Jadi Mbak kan ikut laren. leren Mbak Uli nyanyine Ayo. Mbak Uli ya rondo kempling ini masih bersama Mbah Bakir ya Mbah Bakir lah iya neng menawan merak gang loro lo wis sak jam punjul aku nggih entuk sabetan 70 kok Mbah Bakir iku entuk embuh apa ora Mbah lah ayo metak dum 10.000-an jek kurang 50 lek golek embuh ya ning endi ya ini dikasih dulu satu lagunya coba dihadirkan ada rondo kempling yo kita mainkan sik tak ndudah dompet sik aja nak sekali bajah lho wis izin bajah lho anu Mbah bojomu buka dompet lho Mbah tak jukone sing 2000 angel aku ndak deg-degan ndak dompetnya kok rada kotong ngene Pak aku di aku Pak tidak dompetnya ndak suwek sorry dompete ama iya ini masih bersama Mbah Bakir asli ngono ki aku ya apos-apos Mbah wong ora ngedit ya ora apa-apa ngene iki wis ditanggapi wis matur nuwun sangot ya karena Elwarda sudah menjadi pilihan dari tuan rumah untuk menemani acaranya jadi satu kehormatan juga kebanggaan tersendiri ya buat Elwarda sudah rekomendasikan ya Bapak Haji Abror yang ini di kediaman Bapak Mustaqim pun ketemu dereng kepiane